kepareng Paduka imut bilih Anoman menika namung dados jejer duta. Menawi Paduka Koko Prabu ngantos midana dhateng duta mindah kados menapa bangering asma Paduka. Ayo, ora usah kowe sangga runggi Dasamuka. Kowe kondang ratu gegedhuk ning nyatane kowe ora iso mateni Anoman. Sing gegedhuk ki apane? Ratu Wandu. Jedya ning alun-alun bangsa teki. Kono gilari. Raden Anoman kepareng nepangaken kula kadangipun anem Kakang Mas Arah Wanaraja dene nami kula pun Gunawan Wibisana. Inggih Raden, wonten menapa Paduka merpeki wonten pantenggan kula. Sejatosipun sampun marambah makaping kula ngemutaken dhateng Kakang Mas Arah Wanaraja ingkang supados mangsulaken Dewi Sinta kunjuk dhateng Sri Rama Badra. Namung nyatanipun tutur ketawur mboten wonten ginanipun anggen kula matur. Kula kirang nayogani menapa dados krentekipun Kakang Mas Rahwana ingkang badhe midana dhateng Paduka. Mugi Paduka Raden Anoman anekseni. Kula badhe mbudidaya ngreripih dhateng Kakang Mas Rahwana-raja. Namung menawi Kakang Mas Rahwana-raja puguh tekadipun mboten ngunduraken Sang Dyayu Warasinta, kula badhe suwita dhateng Pontowati Raden. Diobong sih. Katok nonggonmu nyawang ngindahing jagat. Dina iki mengko mung kari sak gebyaring kilat nyawamu sanguk-anguk ning bun-bunan. Lakon tak obong dadi pengewan-ewan ana keraton Ngalengka. Wadya yaksa kabeh. Kudu padha tegel nyawang kahanan iki. Anoman aja dieman. Merga iki satru bebuyutan. Kelakon tak obong dene. Wanci tengah dalu wis katon manghalat-halat uruping dahana kang obar marang Sang Anoman. Ewa dene Raden Anoman ngedhap kewala mboten bawane Wanara masih taruna mila datan mokal menawi tasih remen ngungasaken marang kekuatane lan kekendelane. Nalika semono Sang Anoman giya mata aji maundri. Mata aji maundri. Nalika Triwikrama badanira dadya sak gunung, telung gunung, limang gunung, pitung gunung. Sigara ngedum geni Sang Anoman dineratake sak kutha Ngalengka. Dadya kobong kutha Ngalengka ing dalu mangke geger saisining praja.
Raden Anoman keparenga ngrucat Bramantya Paduka. Emut Paduka menika namung jejering duta Raden. Lega rasane atiku wis kelakon gawe tenger marang Praja Ngalengka bali marang Pancawati direki. Anoman sira wis bali marang Praja Pancawati padha kanthi raharja Anoman. Inggih pangestu Paduka sinuwun. Wangsul kula manggih rahayu nadyanto kathah pepalang ing kedah kula langkung rumiyin. Namung awit hanggen kawula minangka dados duta Paduka pun Anoman boten badhe kekilapan nganti dhateng Kyai Semaya. Dewa ingkang wenang handum kabagyan tuwin ngreksa dherek ngadil wonten ing Madyapada satemah lulus raharja anggen kula dados duta Paduka sinuwun. Perkawis gancaripun mangke sanes wedal kula waturaken. Tuwin kula sampun kelaman pinanggih Gusti kula Raden Ayu Rekyan Sinta sesupe sampun dipun agem kepara trep mboten kendhu mboten sesak kacihna bilih Raden Ayu tasih suci. Saha menika kula ngaturaken Kancing Gelung Kyai Cundamanik saking Raden Ayu kunjuk dhateng Paduka sinuwun.